Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ulama anal kiram wa khabaibanal afadhil ingkang kita mulyaaken para alim, para kiai, sepuh dalah bini sepuh wa nakhusul akhos al habib Zaidan ingkang mugi-mugi diparingi tansah sehat, diparingi panjang yuswane ingkang manfaat lan berkahi kula njenengan sedaya. Allahumma. Bapak-bapak pejabat baik sipil TNI maupun Polri seluruhnya ingkang kita hormati, bapak-bapak pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama Suriyatan Tanfidziyatan sedaya ingkang kula mulyaaken, ibu-ibu muslimat NU, konco-konco Ansor, Banser, Fatayat, dalah sedaya jamaah pengasosan ingkang kita mulyaaken. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu niki kula njenengan waget sareng-sareng makempal kanthi setunggalipun niat takziman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh kula njenengan waget dados tunggalipun bukti dilalah raos tresno kita, mahabbah, rasa cinta kita kepada beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sehingganya kula njenengan benjang waget diakeni dadi umate Kanjeng Nabi lan waget pikantuk syafaatul uzma pitulungan Kanjeng Nabi wonten ing dinten kiamat. Allahumma. Kula yakin sing rawuh dalu niki sedaya kepingin mlebet swarga. Nggih mboten, Bu? Kula paringi gambaran kahanan swarga, Bu. Bensuk nek mlebu njenengan ora kleru. Kleru-kleru nang swarga KW1 lak payah. Swarga niku ting lebete onten soko-soko di tiap tiang-tiangnya surga, di tiap sudut-sudut temboknya surga itu terukir kalimah, terukir lafal ingkang indah. Sebelah kanan terukir lafal Allahu Subhanahu wa ta'ala. Sebelah kiri mesti ana tulisane Muhammad Rasulullah. Dadi meski beliau Nabi itu disebut menjadi khatamul anbiya jauh jutaan sebelum beliau lahir, Nur Muhammad sudah memancar di surganya Allah. Nabiullah Adam alaihi salam niku nganti gumun. Nabi Adam meruh tulisan Muhammad niku gumun. Muhammad ki sapa?
kok mulya temen asmane bisa sesandingan kalian Allah. Saking penasarane akhire matur kalian Allah, Gusti nyadong duka. Muhammad niki sinten Gusti? Kok asmane waget sesandingan kalian panjenengan? Jaman biyen rungono menungso Pak, anane mung Mbah Adam karo Ibu Hawa. Allah dawuh Adam sira ora kena meri, ora kena cemburu. Muhammad kuwi kekasihku, Muhammad kuwi calon nabi akhiruz zaman. Bahkan wonten ing hadis qudsi Allah dawuh kalih Nabi Adam, laula Muhammad, seandainya aku tidak menciptakan Muhammad, ma kholaktuka, aku tidak akan menciptakan kamu Adam. Kira-kira nek Mbah Adam ora wujud, kula sampeyan niku wonten napa mboten? Berarti Allah menciptakan manusia seluruh dunia ini karena Allah sudah menyiapkan calon pemimpinnya, beliau Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan lebih jauh lagi Allah dawuh, laula Muhammad wala kholaktul jannah, seandainya aku tidak menciptakan Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan surga, kata Allah. Jadi suwargo dengan seluruh keindahannya itu diciptakan Allah karena Allah sudah menyiapkan calon penghuni mulia yang sepadan dengan keindahan surga. Beliau Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi suwargo niku Pak, kok umpamane ono sertifikate niku tunggal atas nama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nek kulon jenengan pengen mlebu suwargo, statusnya nebeng nunut, wong Gusti Allah gawe suwarga ki kanggo Kanjeng Nabi. Mula nek awak dhewe pengen nunut, ya harus berbaik-baik dengan beliau Nabi. Awak dhewe kudu manut dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi, nderek dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi, memperbanyak puja-puji kepada beliau Nabi, agar kulo sampean sesuk diawe-awe karo Kanjeng Nabi, rene-rene Kang, rene Mbak, rene Yu mlebu, niku sing jenengane syafaat pitulungane Kanjeng Nabi. Mila dalu menika selawat-selawat yang kita lantunkan ini menjadi pintu masuk kita untuk mencintai beliau Nabi. Yang harus dilanjutkan kita mempelajari awak dhewe nyonto tindak lampahe Kanjeng Nabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi niku diciptakan Allah untuk menjadi contoh yang sempurna. Contoh kanggo kula sampean kabeh. Awak dhewe niku didhawuhi nyonto Kanjeng Nabi. Karena apa? Karena Rasulullah juga manusia. Menungso sing iso dicontoh kula sampean. Allah mboten dawuh kula sampean kon nyonto malaikat Jibril, ora bakalan bisa. Wong Jibril niku nek salat sak rakaat pitung khataman Quran. Lah sampean surate gedawan sithik wis protes.
kulhu wae lek kulhu ngono to. Allah mboten dawuh kon nyonto karo malaikat. Malaikat ora tau dahar, ora tau ngunjuk. Tapi dawuh nyonto karo Kanjeng Nabi Muhammadun basyarun lakal basyar. Kanjeng Nabi Muhammad ki menungso. Yo sare. Ning sarene Kanjeng Nabi lakal basyar ora padha turune kula sampean ngorok. Campur ngiler. Kanjeng Nabi niku nek sari tetep yaqodotan. Meskipun terlihat memejamkan mata, tetapi penggalie atine tetep nyambung karo Gusti Allah. Nek awak dhewe turu, dohiron wabatinan bablas. Lha niku lho, bedane teng mriku niku. Kanjeng Nabi ki ya menungso ya dahar. Ning dahare Kanjeng Nabi beda karo nguntale kula sampean. Kanjeng Nabi niku nek dahar cukup kurma telu kanggo sedina rong dina. Awak dhewe cukup telung cetring. Bedane nang kono kuwi. Ning padha-padha dahare janjane. Itu Rasulullah. Mula Kanjeng Nabi niku diparingi mukjizat karo Gusti Allah mboten aneh-aneh. Mukjizate sing iso diconto, iso dipelajari. Beda dengan nabi-nabi yang lainnya. Nabi Musa alaihi salam diparingi mukjizat dening Allah tongkat sakti sing bisa maleh dadi ula bisa mbelah segoro. Wah niku angel diconto. Iki tongkate Bim Sedan niki mbuh sektine sepira kula ya ora ngerti niku. Ora iso diconto niku. Golek tongkate wis angel. Nabi Sulaiman alaihi salam diparingi mukjizat karo Gusti Allah iso ngendikan paham bahasane kabeh makhluk. Bahasane setan, jin, gajah, pitik, kucing, paham kabeh. Sampeyan arep nyonto. Sesuk-esuk Bu nang ngarep omah omong-omongan karo pitik. Engko tanggane didelok iki sekit kapan mbok dhek le umat ki. Ora iso dicontoh, Pak. Apa meneh mukjizate Nabi Isa alaihis? Nabi Isa oleh Allah diberikan mukjizat bisa menyembuhkan segala penyakit. Bahkan iso nangekke wong mati. Ana wong mati karo Nabi Isa dimek bokonge tangi, jundal tangi dhewe. Kuwi ra iso dicontoh, Pak. Ilmu medis apapun tidak ada yang bisa nangekke wong mati. Itu mukjizatnya nabi-nabi terdahulu. Tapi mukjizate nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan yang aneh-aneh, mukjizate Kanjeng Nabi sing jenengane Al-Qur'an. Al-Quran itu bisa dibaca semua umat manusia. Al-Quran itu bisa dipahami seluruh umat manusia. Al-Quran itu bisa diamalkan oleh seluruh umat manusia. Mukjizatnya itu sangat manusiawi. Sangat-sangat manusiawi. Mula nek awak dhewe arep nyonto Kanjeng Nabi, terlebih nyonto akhlake Kanjeng Nabi, wa kana khuluquhu Al-Qur'an. Akhlak beliau adalah Al-Qur'an. Mila kula nyuwun selawat monggo kita siarkan di mana-mana. Selawat ini menjadi pintu masuk sekali lagi kita untuk mencintai
Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dereng cukup mung selawatan. Kudu diteruske sesuk-esuk ngaji. Bacalah Al-Qur'an sore, Qur'ane dimaknani, ayo do diamalke Al-Qur'an. Itulah pecinta dan pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sempurna. Jadi rung cukup ming modal selawatan terus oleh syafaat kok gurih temen. Kudu diikuti dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Kudu diikuti perintah-perintahe Kanjeng Nabi. Perbanyak sholawat, ngajine tenanan, diamalke, akhlake api. Insya Allah, kulo sampeyan besok diakoni dadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo njenengan besok dikumpulke lan pikantuk syafaatul uzma. Allahumma amin. Mekaten semanten kathah lepat nyuwun pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.